saja arep mundhut laku guyang guyu mesa mesem saja arep mundhut laku no sé
Nuwun Sanghyang para lenggah, para tamu kakung sumawana putri. Tinar bukaning raos kabahagiaan awit berkaing Gusti ingkang tansah kasang. Mugia ngadhah anggenipun syukur angalembun zat ingkang murba jagat naninggih Allah Azza wa Jalla ingkang sampun paring barokah rahmat lawan kawilujengan. Kula nyuwun palilah lan kula nyuwun idi pangestu. Sungkem pangabektos kula kunjuk para parampara, para aji sepuh, para pinisepuh. Kula ngaturaken sedaya kalepatan lan nyuwun idi lan pangestu ingkang wilujeng minangka dados penganteng-antengipun manah kula. Nuwun kunjuk para alim lan ulama, para masyayikh, estu kula taat dumateng sedaya kesaenan alladzi sami'na wa ata'na. Nuwun para pangarsa traing ngaluhur pangembating praja satriyaning Gen wiwit panjenenganipun Bapak Kepala Desa Belang, Mbah Lurah ngaturaken pangabektos lan alhamdulillah ugi menika kalenggahan pepunden kula Mbah Lurah Mojobitu. Kula ngaturaken pangabektos Pak Didi Setiawan. Ugi mboten kasupen para-para ingkang kawula mboten kuwami nyebat setunggal mbeka setunggal asma karim panjenengan. Kula ngaturaken pangabektos ahlan wa sahlan bi kudurikum. Wilujeng rawuh Gusti paring berkah. Dene ing mangke kurutut wingking song-song agung BNG Professional Sound System Ren Audio Wedding Property Wedding Organizer ingkang nderek kabahagiaanipun pepunden kula keluarga ageng panjenenganipun Bapa Senen almarhum, nuwun panjenenganipun Ibu Katijem ingkang entas pitulus wong bagus Andi Setyono ingkang bangkit Anjatu Kromo Kusumaning Ayu Tesa Anggarwati Wijil saking Hargo Mulyo Kecamatan Ngrambi Kabupaten Ngawi Nunggil Provinsi Jawa Timur. Dene para-para ingkang sami angampil lampahing upacara ing mangke kalilan nyuwun idi pangestu ingkang wilujeng rahayu lampahing upacara paringana dirga yuswa ingkang entas pitulus Lestari Widodo ngenya mbangun Bale Wismu Andi Setyono Tesya Anggarwati wujudipun tresna sejati ya sejatining tresna wiwit donya tumekeng ndelah. Nuwun para kadang kula multimedia, kadang kula ingkang mematut busananing temanten, para-para ingkang samya angampil lampahing upacara sepisan malih namung nyuwun lilaning idi pangestu kunjuk Sanghyang Puratamu lan kairing kanthi raos syukur ing ngarsanipun Gusti ing mangke kawula mbuka wiwaraning kandha syukur katampi kawula saged bingkas karya tut wingking lampahing upacara daup wisudan ngunduh mantu Andi Setyono Tesa Anggarwati. Dene aturuning para lenggah para tamu kakung sumawana ingkang mematut busananing temanten kadang kula Alfi Salam Toto Pahesing temanten Wedding Organizer.
Diniki aturuningo para pepunden lan para keluarga ageng wonten ing Belang lan sakupengan. Dini pawartos ingkang sampun kula tampi. Trah baraya keluarga ageng ingkang saking dalem Harga Mulya, Kecamatan Krambi, Kabupaten Ngawi. Kepara sampun kepareng rawuh anjenengi ing sasana wisudan. Ingkang mekaten kantun nenggo tumapa ing adicara panggih wisudaning temanten wisudan ngunduh mantu dauping wong bagus Andi Setyon Desa Anggarwati. Ngaturaken wilujeng rawuh para kadang sutrisna budaya lan ngaturaken sekecanggenyo pinarak lenggah. Babaring gongso sak candhaipun ing mangke anyarengi para kadang ingkang ngarsa rumagang karya wujudipun gending pramugari anggambaraken kaendahaning jagat lan indahing sasana wiwaha karya mbuka wiwaraning kandha kasumanggaken kadang kula panata pitaswana jumurung murih prayogining lampah. Yang kode nggih. Sampeyan nambekan sik. Sampeyan nambekan sik. Ana cahya sumburat ing wanci enjang ing jagat wetan pernae. Nalika samana pucuk ing aldaka kasaput ing pedhut kang peteng dedet angendani. Sineblak cahyaning Hyang Arka kendang manghayat dadya hima himantaka. Amung karya swaraning kukila kang gumyak cacariwis wujuding cucuk kang oceh datan cicir cucak rawa datan kuciwa. Ana manuk podhang kang kumandhang yayahang idungake tetembangan. Ana manuk jalak kang ajingklak jingklak ajak-ajak preksi penjak kencan kelawan preksi bayan emprit pipit lan urang-urang sruning kaendahan ing alam pradesa. Nanging kaendahaning jagat kasor kelawan kaendahaning Puraya Agung ya sasana bale winangun. Gumelaring Stinggil ya Siti Hinggil Binaturata sasana wisudaning wong bagus kelawan wong ayu. Kaendahaning Stinggil ingkang tan prabeda Indra Prahasta endah kaya sak prawalaning kasuwargan. Kaendahaning kono ana wujuding pepethan taman kang cilik asri, wujuding sesekaran kang nedeng-nedenging mekar kang amrih angganda arum winimbuh indahing swasana. Ya mangkono kaendahaning Stinggil kang angungkul-ungkul. Mula sakala emut
marang pangwasaning Hyang Sukma apa kang kawastan jagat alit jagat ageng lawan jagat langgeng wujuding jagat alit jiwa raganing menungso wujuding jagat ageng gumelaring jagat saisine dene wujuding jagat langgeng jagat dumadining jagat wusnya kukut jagat lokapana mangun kono wujuding kawruh sepuh jagat alit jagat ageng lawat jagat langgeng karya sesanti janma ngupadi dununging rasa kawruh sangkan paran sampurnaning dumadi wiwit saking Gusti bali marang Gusti ya bali marang mula-mulanira kaendahan nduk coba sawangan palengganing bendaramu bagus lan ayu nggih wah nyoto endah ya mak tenan kok nduk kaendahane kang ngungkul-ungkuli nduk angel yen to kakandha ing ukara nggih kaya ngono mak mula jroning rasa kabahagiaan iki nduk ayo anane mung muji marang Gusti kasembadan ciptaning bendaramu bagus Andi Setyana lan bendaramu Ayu Tisa Anggarwati nduk kaya ngono mak jurung donga ya mak muga-muga Gusti paring berkah manjing wahyuning jodho kang sejati sepisan kanggo selawase nggih kaya ngono ya mak amin amin ya robbal alamin ayo sireping gongso nduk ayo iki para kadang budaya arsa sowan ngabiyantara muga karenan para-para ingkang samiya uninga nuwun para tamu sauntawis mbuka yuwaraning kandha paripurna babaring gongso najanta dereng tabuh suwuk wekasan nyuwun pangapunten niki arsa sowan ngabiyantara kadang kula tebih saking Jawa Tengah leres nggih mangke nuwun kadang-kadang pametri budaya nan inggih kadang kula madu karo elektron sak rambahan manembromo lenggahipun para tamu wekasing lampah rahayu rahayu
Pak Joko. Suwi ra cedhok bapak ya, Nduk. Dalam. Suwi ora ketemu bapak. Nggih. Nyuwun Oh, sangu dah. Desi. Kan sangu. Saiki saya dewasa ya Mas Topik. Alhamdulillah. Pun gaduk kuping. Lah iya. Saiki ya sedhe pacar ya, Nduk. Sampun. Oh, sing mangsuli kok kowe Topik. Ya. Sing mangsuli kok kono. Lah Sing mangsuli mbok ya kono dadi kowe kan aku takon kowe. cara toprak niku kula mbane ngoten niku. Oh, heeh. Dadi wong dol tinuku tetembungan sahur manuk ngono kae ya. Iya. Mas pokoke kena kanggo. Piantun pundi ngoten mriki kula sebat niku. Oh, malah ngono. Kok ya ngerti kok iso. Iki mong- Sekendi wonten. Iki mau ngepos apa wis rampung to, Nduk? Sampun telat. Oh, Menika sampung setunggal rampung. rambahan. Iya. Nyatane kepara temanten wis arsa panggihaken ingkang makaten jumurung murih prayogining lampah. Sholawat umiring lampahing upacara panggih wisudan munduh mantu. Mangke rumiyin Mas Sidik iki mengko wonten sing kalimput. Mbak Yu juru paes. Alfi Salon lamun to lampahing upacara wis sembada pinurwaka ing mangke jumurung murih prayogining lampah kula nyuwun tetungguling pepundhen kawula wonten ing Belang ingkang dadya manggala cundhakaning lampah wujudipun pandhita pujanganing wisudan kasumanggaaken karya ing mangke mangarsani lampahing upacara panggih munduh mantu.
Riptan Nandalem jeung Sunan Kalijogo ing Kadilangu Demak Bintoro lelagon ilir-ilir. Upacara ngunduh mantu pinurwakan kinurmat solawat. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Rasul. Assalamualaikum ya Habib Allah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Rasul. Assalamualaikum ya Habib Allah. Salawatullah alaihi. Ya Allah, ya Rabbul Jalal, kuasamu atas langit dan bumi, kuasamu atas segala alam dan isi. Limpahkanlah kenangan rahmat, limpahkanlah karunia, atas kami selasa kebahagiaan dan kedamaian di atas ridho.
wilujeng rawuh baraya keluarga saking dalem ngrambi ngawi ngaturaken kasugengan kasekicaaken anggenipun lenggah langgeng rumiyin. Kumandang kalimah suci ngagungaken asmaning Gusti nyanjung marang Kanjeng Nabi. Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Sakala jagat sumilak ala sumingkir teguh rahayu slamet awit kersaning Gusti sirullah zatullah sifatullah Gusti amberkahi. Nampi tresnaning roh Kang Raka minangka silihipun ingkang Rama lan ingkang Ibu. Wong bagus Andi Setyana kelawan Kang Garwa Tesa Anggarwati. Ing kono kaunjukan tirta wening karya dadya suluh kawruh nglampahi bebrayan kanthi weninging rasa, weninging penggalih lawan meneping kalbu. Satemah tinemu hayu hayem hangayom. Wus kalampahan manjinging saluhuring pasangan karya dadi pelambang manjinging atuwuh bebasan sabda pandhita ratu, sabda pangandikan Pandhita Brahmana Raja Ratu, pangandikaning ratu tan kena wolawali pindhawe Kresna kang tumetes ing delancang seta ingkang tan kena denica sepisan kanggo selawas. Ya bebrayanira Andi Setyana Tesa Anggarwati sepisan kanggo selawas. Wekasing sasana panggih janma sak kloron sinkepan sindur tinuntun ing marganing bebener ngupadi dununging rasa mulya kang sejati lan sejatining kamulyan. Nuwun Mbak Yu Alfi Salo Alfi Wedding Organizer satata temanten ing sasana wisuda panjenenganipun pepundhen kula ingkang entas pitulus kaderek nonak yenaken rawuhipun pepundhen kula kadang pisan ingkang saking dalem Hargomulya Kecamatan Ngrambe Kabupaten Ngawi Nunggil Provinsi ing Jawi Timur. Nuwun keluarga ageng Belang Bungkang lan keluarga ageng saking dalem Ngrambe. Menika wujudipun upacara besan mertui. Adicara papak besan. Panjenenganipun ingkang nembe ngentas pitulus hamengga karsa. Nak yenaken rawuhipun pepundhen kadang besan ingkang saking Hargomulya Kecamatan Ngrambe Kabupaten Ngawi. Lepas genya jawat asta sinarengan guntur kang gumuruh wujuding kilat kang sesambran wus nyobagen binagen wong agung kang bebesan wilujeng sakrawuhipun bejo kemayang
pindha kajugrugan wukir sari kabenem ing seganten madu. Monggo kadang bisa kula dherekaken lenggahipun. Nuwun kadang kula BNG profesional sound system, wedding property, wedding organizer, ngaturaken ageng panuwun. Sireping kodhok ngorek sumambung babaring ketawang rujit, anyarengi temanten arsa ngabekti ing ngarsaning Sudarmo miwah ibu. Alfi Salon kasmanggaaken tali darmo kang sepisan, temanten ngabekti ing ngarsaning Sudarmo miwah ibu. Nuwun kawula dherekaken. Nuwun Mas Andi Setiono sekalian garwa, Nduk Tesa Anggarwati. Kula dherekaken nyaketi palengganipun ingkang ibu lan ingkang raka jalaran menika silihipun ingkang rama ingkang sampun surut ing kasuwargan. Doyeng mangke panjenengan nyuwun palilah lan nyuwun idi pangestu ingkang wilujeng. Karya dadi pratandha iktibak dumateng Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul sampun dawuh, ridallah firidha walidin. Ridaning Gusti jalaran lilaning wong tuwa. Nulya bangkit saking palenggahan laku dodok. Wus nyecaket anjengku ing Bantala. Nangis ing pangkone kang ibu lan kang raka minangka silihipun kang rama. Nangis ing pangkone kang ibu. Nggih. Kaya kadodok rasaku. Le lan kuwi nduk. Aja wedi kangelan. Lakonana bebrayan iki kanthi tatak. Besok pungkasane bakal tutup. Tak pepuji dadi kaya dene uwit kang gedhe. Lire uwit kang gedhe godhonge bakal ngrembuyung. Ing kono kembang kang arum lan bakal woh. Anggonmu bebrayan pigunawa marang sapada padamu. Anggonmu bebrayan ngarumno asmane wong tuwa lan pungkasan ing besok tak puji bakal woh ya ing kono wujuding wiji kang dadi. Mas Andi Setiono salajengipun kala dherekaken nyaketi palengganipun Kang Rama Bapa Suyoto lan silihipun Ibu Tasmi ingkang sampun almarhumah. Kawula dherekaken ugi nyuwun palilah, nyuwun pangestu. Nuwun Bapak Suyoto ingkang Putwarsa sowan, nyuwun dilaning pangestu. Mas Andi maju sithik, Mas Andi, rodok masek sithik. Wong bagus ngetingalaken dharma bekti. Nggih. Kae dawuhe nandalem jeng Sunan Kali. Urip kuwi urup. Urip kuwi pepadang mula madang ana. Lan kae eling dawuhe Rasulmu. Rasulmu dawuh khairun nas anfa'uhum linnas. Sak bagus-baguse menungso. Menungso kang piguna tumrap menungso liyane. Nggih. Wong tuwa mengestoni dawuh.
Nduk. Kok melu mrebes to, Nduk? Wah, iya ya, Mak. Anane kok trenyuh ya, Mak. Tenan kok, Nduk. Ana wajibe, Nduk, anak iki kudu bekti marang wong tuwa. Anak iki kudu ngabekti, Nggih. Ngono ya, Mak. Mula ana dongenging para kuna, Nduk. Wong tuwa ki minangka Gusti Allah kang katon, nggih. Kaya ngono ya, Mak. Wong tuwa kuwi bebasan Gusti Allah kang maujud. Kaya ngono ya, Mak. Satata lenggahipun wong bagus Andi Setiono. Nduk Tesa Anggarwati ngabektiya marang garwan. Bektiya marang Kang Masmu. Ketokno tresna lan dharma bektimu. Wong ayu Tesa Anggarwati ngabekti marang Kang Raka ya Kang Garwa Andi Setiono. Plambanging gesang palupining urip, wanita kang kudu wani ing tata, madhep mantep mituhu marang Kang Den Switan pawitaning bebrayan. Nah, sing rada suwi ndi? Wis leh gambar sing apik rong le. Nuwun keluarga ageng saking dalem harga mulya Ngrambi Kabupaten Ngawi. Keluarga ageng ing Belang Bungkal Kabupaten Ponorogo. Wujudipun lampah tali dharma kang prasaja anggambaraken budaya Jawi kang sanyata adiluhung. Nuwun kadang kula Alfi Salon Wedding Organizer kalajengaken tali dharma sak candhaipun wujudipun Kembul Bujana Andrawina Daharsa. Sandi wenggah Kembul Bujana Andrawina makaten minangka gegambaran dhahar walimah tandha syukur ing ngarsaning Gusti sembada manggih wahyuning judu. Sapa dhisik sing dolan Nduk Tesa? Dipun telasaken menika mawon Mas. Wah, mburi sak candhake biasane sik ana. Kembul Bujana Andrawina Dahar Kembul Kasembatan kalajengaken kacar kucur guna kaya minangka wekasing lampah anggambaraken tanggung jawabing bebrayan tanggung jawabing tresna wong bagus Andi Setiono marang Kang Garwa Tesa Anggarwati.
Nuwun keluarga ageng Belang lan keluarga ageng saking dalem marga mulya ngrambi. Kacar kucur guna kaya makaten minangka suluh kawruh. Wajib tondo tresna lan tanggung jawabing bebrayah. Kakung kang wajib ngayomi kang sepisan, ngayani lawan ngayemi. Gunakaya Andi Setyana kasok marang kang garwa, tanggung jawabing bebrayan. Dene ngayomi Andi Setyana dadi pengayomaning wong ayu. Dene pungkasan ngayemi, tresna mangkono datan mung tata lair nanging tandhesing batin. Wujuding nafkah lahir kelawan nafkah batin. Mas nyumanggake kadang kula ingkang karya umiring lampah sak candhaipun temahan kantun tedhak foto pengestun kalian Rama Ibu murih condong ing lampah. Nuwun alfi salam purna upacara tali dharma kalajengaken tedhak foto pengeston sekalian Rama Ibu kasumanggaken panjenenganipun Ibu Katijem angapit ingkang putra sakloron tondo pengeston ingkang sepisan nuwun kasumanggaken. Nuwun panjenenganipun keluarga ageng saking dalem Margamulya ngrambi. Menika pepunden kula ingkang entas pitulus wonten ing tawing kanan Ibu Katijem. Dene ingkang santen wonten ing tawing kering kapernah Kang Raka saking Mas Andi Setyana. Jalaran ingkang Rama ingkang sampun surut wonten ing kasuwargan jati. Bobo Suyata monggo kula dherekaken angapit ingkang putra saking tedhak foto pengeston ingkang salajengipun keluarga Belang menika pepunden kula kadang pisan ingkang saking dalem Argamulya Kecamatan Ngrambi Kabupaten Ngawi. Sampun monggo Bu Katijem lenggah wonten palengganipun sekawi.
kadang kula multimedia. Wekdal sangsaya suntu. Imut kadang bisa ingkang tebih papan jenengipun. Mugi sampun katutu tedhak foto pangestu. Paripurna temanten satata lenggah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah. La haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Innaka sami'ud du'a. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabah. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyil karim. Ingkang kalangkung minulya para alim wal ulama, para masyayikh, kula taat sedaya dawuh ingkang tumujing kesaenan. Alladzi sami'na wa ata'na. Ingkang kalangkung kula bektosi para parampara, para aji sepuh ingkang estu pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur. Kula nyuwun pangestu mugi dadya penganteng-antengipun manah kawula. Para pangarsa pangembating praja satriyaning negari ingkang rawuh ingkang lenggah. Estu namung panjenengan ingkang pantes dadya tepa palupi. Keluarga Baraya Agung ingkang saking Dalem Harga Mulya, Kecamatan Ngrambi, Kabupaten Ngawi. Ngaturaken wilujeng sonten pangabektos kula kunjuk lan kasket saknamipun lenggahan. Ingkang nembe mangun kabahagiaan panjenenganipun Ibu Katijem lan ugi pepunden kula Bapak Suyata. Pepunden kula kadang pisan ingkang saking Dalem Ngrambi. Kawula nyuwun idi pangestu. Panjenenganipun wong bagus ingkang kawisuda. Kang Mas Andi Setiono kalian Kang Garwa Tesa Anggarwati. Mas Andi kalian Nduk Tesa dinten menika Gusti paring berkah wahyu jodoh. Mugi tutuk anggenipun bebrayan wiwit donya ngantos tumekeng delahan. Allahumma amin. Upacara wisudan ngunduh mantu dauping temanten Andi Setiono. Putra kinasih Bapak Senen almarhum lan Ibu Katijem kelawan Kang Mbok Ayu Tesa Anggarwati, putri kinasih Bapak Suyata lan Ibu Tasmi almarhumah wingking saking Dalem Harga Mulya Kecamatan Ngrambi Kabupaten Ngawi. Upacara kawiwitan kanthi pambuka kalajengaken kumandang wahyu kalaming ilahi pamaosing ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Sumambung paminto ing ngarsaning Gusti pamaosing doa lan lung tinampi keluarga ingkang bepisanan sepisan pasrah panggula wentah keluarga ageng saking Dalem Ngawi kalajengaken pangayu bagya lan penampen keluarga Mbelang ingkang pungkasan panutup. Sangya para lenggah para tamu lampahing upacara manggih yuwana awit berkahing Gusti. Monggo kalangkung rumiyin syukur dhateng asanipun Dat Kang Maha Welas Asih nanggih Allah Azza wa Jalla. Wujudipun syukur bi kalimatut tahmid kanthi waosan tahmid alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wasallamuhu sholawat salam kalimpahna panutaning umat sak jagat njeng Nabi Rasul panutan khatamil anbiya syafaatul ummah Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kita ajeng-ajeng syafaatipun min hada ila yaumil akhir. Pinurwakan pahargian Andi Setiono Tesa Anggarwati. Monggo kita wening sauntawis nyuwun bebingah suratul Fatihah. Liridho tikai Allah wal barokah wa fi syafaati Rasulillah. Fisiri Fatihah.
ngaturaken agunging panuwun sumambung kumandang wahyu kalaming ilahi pamaosing ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim dumateng kadang kula minangka resaya mirunggan swasana dalah sasana pandaya swara kalaturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن
في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Moho leres Gusti Allah kanthi sedaya dawuh-dawuhipun. Rinaos tentrem bebasan kadya siniram tirta wayu wancincang. Midhanget kumandang wahyu kalameng ilahi. Satemah Gusti mbabar berkah manjing jiwa raganing andi istiyana kelawan wong ayu desa Anggarwati. Tentrem penggalihira temanten, tentrem penggalihira ingkang rama saha ibu. Monggo temanten kadherekaken nampi bebungah paminta ing ngarsaning Gusti lumantar pamaosing doa. Kunjuk pepudhen kawula ingkang sampun piniji minangka resaya meminta sih nugrahaning Gusti lumantar pamaosing doa. Mirunggan swasana dalah sasana pandaya swara kalaturaken. Nuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiniyah liqadai kajatina wa kajatikum min kawaijid dunya wal akhirah fi syiri Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wassalim wa radhiyallahu ta'ala an kulli ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan hamidin hamdas syakirin hamdan na'imin hamdan yu'amma fi ni'mah wa yugabi umajidah. Ya Rabbana lahal hamdu kama yanbaghi fasykran lil jalali adimi sultanik. Allahumma alif bainahuma arusyaini kama alabta baina Nabi Adam wa Hawa wa alif bainahuma arusyaini kama alabta baina Nabi Yusuf wa Sulaika wa alif bainahuma arusyaini kama alabta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatul kubra Siti Khadijah. Barakallahu laka wa baraka alaik wa jama'a bainakuma bi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wujudipun paminta rasaya wilujeng kunjuk ing ngarsaning Gusti. Mugi sedaya donga hasanah dipun ijabah Gusti ingkang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Mas Sidik monggo gungan ing mangke krana dadya kekancing panjenengan. Lung tinampi keluarga ageng minangka pakurmatan keluarga ing Belang. Kunjuk pepundhen kula ingkang saking dalem harga mulya Kecamatan Ngrambi Kabupaten Ngawi. Kunjuk minangka mangarsani lampah keluarga wonten keparenging penggalih anjenengilung tinampi kang sepisan wujudipun pasrah panggulawentah. Priyagung luhur saya keluarga saking dalem Ngawi kasumanggaken.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahidzi arsala rasulah bil huda wa dinil haq. Liyudhira 'ala dzinni kullihi wa rukahal kafirun wala karhal munafiqun wala karhal musyrikun amma ba'du. Kunjuk dumateng sesepuh dalah bin sepuh ingkang dahat kinabekten satuhu dumateng wah ngepating praja satyani nagari. Ing mriki saperlu ngaturaken gunging panuwun kanthi nuwun ingkang saestu dumateng para trawuh sedaya ingkang nampi undangan wontenipun danipun Ibu Katijem. Alhamdulillah wilujeng slamet sami rawuh wonten aral satunggal punapa. Dene kunjuk selawat sarta salam kita aturaken dumateng uswah kita baginda Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun tansah dipun tenggo-tenggo punapa ingkang dados pitulunganipun dalah wonten ing partulungan syafaat. Mugia kula panjenengan sedaya ewanipun tiang-tiang pun akene umat wonten alam donya ngantos dumugi yaumul kiamah. Allahumma amin. Ing mriki saperlu gunging panuwun ngaturaken sugeng rawuh saking kanca harga mulya ngetrep ngerambi Kabupaten Ngawi. Alhamdulillah sampun sami rawuh wonten ing dalem mriki saperlu nuhoni punapa ingkang dados niat lan hajatipun Ibu Katijem ngunduh manten inggih punika panjenenganipun sing manten sarimbit nggih punika Mbak Tessa dalah Mas Andi. Insyaallah mangke anggenipun bebrayan agung saged beto ingkang keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ing mriki saperlu kula pribadi nyuwunaken pangapunten sakderengipun dumateng panjenengan pamitra sedaya wonten ing dalem mriki sahingga bot-bote kekadangan saking sederek kula jaler panjenenganipun Pak Yoto ngaturaken gunging rawuh ngantaripun putri lan putranipun wonten dalem mriki inggih punika insyaallah slamet wilujeng kanthi ngucap wasilah nggih menika taklim salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahingga ing mriki saperlu kula saking pinangka wakil talenging bato aturipun kaping bejengan saluranipun saking Bapak Yoto. Bapak Yoto mboten kumawantun masrahaken dumateng Ibu Katijem ing mriki namung halalantaran panjenengan kula lan sak brayat menika inggih menika panjenenganipun Tessa, Mbak Tessa, Yajeng Ayu Tessa senajan sampun yuswa cekap pinangka dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Ibu Katijem wonten ing mriki hanamung gelegeripun piantun punika janjanipun nggih sampun ageng sampun cekap nanging mengenai anggenipun kekeluargaan nol putul dereng saged punapa-punapa hananging mangke sakjatosipun wonten ing mriki anggenipun nggulolan wentah panjenenganipun kekeluargaan panjenenganipun Mas Andi Setyono namung ngestokaken cara Jawi glundung semprong. Dados panjenenganipun Mas Andi anggenipun nguri-uri anggenipun ngelatih punapa ingkang dados keluarga ingkang rukun ingkang sejahtera kala wau namung wontenipun panggalipun Mas Andi Setyono kala wau. Jalaran punapa estunipun sakmenika Bapak Yoto bombong sanget nggih Ibu Katijem kagungan putra kakung nggih menika purun mundhut putrinipun ingkang nami Mbak Tessa kala wau insyaallah mugi-mugi saged dipun jagaaken nggih menika putri ingkang salehah utawi putra mantunipun salehah lan pangajapipun Bapak Yoto wonten salebetipun wonten ing mriki inggih menika mugi-mugi tanduk kowe dhaupan kalau Mas Andi Setyono kuwi ndango kagungan putra
utawa putri. Nek putri solehah, nek kakung nggih menika solehah. Dipun ajeng-ajeng kalian Bapak Suyata menika kala wau sangat estu-estu. Apa to wong brengose sak kepel kok urung putu. Lah niki. Nggih, nyuwun pangapunten. Terus malih nggih menika panjenenganipun Pak Yata ngebang-bang yen nganti putraku kengko iso dadi las nganti sak laminipun utawi sak jodohnipun saking ngarsipun Allah Subhanahu wa taala bongbongipun manah pekalih menika insyaallah saged lestantun syukur dumateng ngarsipun Allah Subhanahu wa taala. Ladene panjenenganipun wonten ing mriki mugi-mugi mangke saged punapa ingkang dados atorinipun warga mriki inggih menika manut tata saking negara bangsa lan agama. Dos pundi anggenipun kula lan wentah panjenenganipun Mas Endi Setiono mekaten ingkang saged putra dipun aturaken wonten ing mriki. Kajawi saking punika nggih mugi-mugi kemawon kula ngaturaken pinangka saking wakilipun rombongan pengarak temanten saking Ngetrep Hargomulya Ngrambi Kabupaten Ngawi lestantun wonten ing mriki syukur alhamdulillah perjalanan lancar namung menggok saithik gangi kala wau mboten ngantos nguciwani idep-idep leren kalian idep-idep dolan. Alhamdulillah mugi-mugi sepindah malih anggen kula sak brayat rombongan saking kathah kala wau han namung ndadosaken nggih punika kerepotanipun saha piantun mriki lan mugi-mugi mangke anggenipun sesrawungan kala wau ngantos dilahat binjing insyaallah han namung persederekan mriki nyamun badhe dipun paringi maem. Alhamdulillah insyaallah mangke dadosna keluarga ingkang rukun antawis Hargomulya kalian Belang Bungkul Ponorogo. Mbongkal. Nyuwun pangapunten. Kula niku sosok mbajak niku kelingan singkal, Pak. Dadi Mbongkal Ponorogo. Alhamdulillah. Mugi-mugi sepindah malih wau wonten kelesikan saking wonten kendaraan bis alit kala wau. Mbok iya ya. Piantun Belang Bongkal mriki mengke enten sing ngajengaken utawa ngarepaken kula gadah dagangan sak bis sami nganggur sedaya. Sepisan wonten cewekipun perawan dereng ingkang kagungan sing enten dereng kagungan. Terus malih wonten rondo. Sak umbruk niki kula promosikaken. Terus wonten dudonipun. Mugi-mugi mangke saged kecantol kalian nggih menika kampung mriki insyaallah beteke ndang ngiring manten menah. Ngeten. Nuwun pangapunten. Lan mbok bilih sepindah malih kula sak rombongan mbok bilih kathah kelepatan ingkang punapa kemawon munon lan muni tindak lan tanduk dos pundinipun kirang resepaken dumateng keluarga mriki kula pinangka wakil nyuwun pangapunten lan mbok bilih mangke sak bibaripun pawiwahan menawi ngersakaken kundur utawi mantuk dateng dalem griya kula Hargomulya Ngrambi mriku nyuwunaken pamit selamat wonten ing mriki ngantos dumunipun sowang-sowang. Wassalamualaikum kopat miline santen cekap semanten menawi lepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun panjenenganipun Pak Soekarno ngaturaken agung panuwun lung tinampi kang sepisan resaya keluarga kadang pisan. Diagung Pawilosoyo Pak Soekarno dereng saged nampi piwangsulan. Jalaran pakurmatan keluarga Ibu Katijem panjenengan keluarga ageng saking Ngawi kalangkung rumiyin katuran tedhak foto minangka tandha kenang-kenangan pangeston. Monggo kasumanggaken keluarga Ngawi ing mangke monggo nglegani temanten bebungah tandha pangeston lan tandha kenang-kenangan keluarga. Inggih. Monggo kawitan saking Bapak Sepuh menapa ingkang eyang lan keluarga cinaket rumiyin laju sak salampunipun keluarga-keluarga ing salajengipun ingkang tutwingking nderek tindakipun temanten kesumanggaken. Ingkalanipun tedhak foto Mas Sidik
Iki ana Nduk Mega kalian Nduk Siska ingkang ngarsa sowan ngabiyantara para pepunden. Lan manem Bromo keluarga pisan kang saking Ngawi. Syukur ing mangke kalegan dadi tamba ning saya. Nah, Nduk Mega, Nduk Siska aja izin-izinan sak kloron ya. Nah, Mas Topik digaweke sing mening. Monggo Pak Soekarno langkung rumiyin lan ugi kasambung keluarga sak candhaipun kawula namung nderek prayogining lampah murih sedaya ing mangke waradin tedhak putu keluarga saking Hargomulyo Ngrambi Kabupaten Ngawi. Mas opo wis
Sampunipun keluarga Ngawi, keluarga Belang kula dherekaken sumangga. kasih buat Siska dan juga Mega. Matur suwun sanget lagunipun. Lagu apa tadi Mang Ping? Statue. Wah, basa ngendi ya? Itu singkatan. Iya. Basa Thailand. Panjenenganipun Mbah Lurah Belang sampun kepareng pinara putu. Lan ugi keluarga ingkang sampun kasebat. Boten kasupen keluarga ageng Mojopitu ingkang rawuh ingkang nggah kasuwun putu. Kariminan mangke panjenenganipun Mbah Lurah Mojopitu. Lajeng keluarga Bapak Dilar nggih. Lan sedaya keluarga Mojopitu ingkang rawuh ingkang lenggah sadaya kasuwun putus kanthi manten. Sauntawis ing mangke murih janggep sampurna lum tinampi keluarga wonten kaparengipun penggalih resaya keluarga ageng panjenenganipun Ibu Katijem Ambabar Wacana Sabda wigatos pambagyo arja ingkang wilujeng
ngiras pantes atur panampen. Kunjuk panjenenganipun mirunggan swasana saha sasana pandaya swara kalaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa itatana rabbukum la ing sakartum la adimnanakum wa la ing kafartum inna ngadabil asadid rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ingkang minulya piyanipun Bapak Suyata dalah sedaya pengiring penganten sekalian saking Hargomulya Ngrambe Ngawi. Ugi para pinisepuh minggahipun dumateng piyanipun Bapak Kepala Desa Belang, Bapak Kepala Desa Mojopito ingkang rawuh dinten siang menika. Matur sembah nuwun Pak rawuhipun. Ugi para bapak, para ibu, para sederek mboten kesupen adik-adik kaneman remaja ingkang satuhu tagat kinurmatan keparenga ing mriki kawula sumela atur sawetawis inggih aminangka sulih salira pyanipun Ibu Katijem. Namung saderengipun mboten kesupen monggo sepindah malih kita ngunjukaken pojo dalasan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi berkah ridhosa inayahipun ing dinten siang menika kita taksih pinaringan kawilujengan kasarasan saged pinanggih wonten mriki boten kesupen ugi selawat tuwin salam mugi tansah tumantuk dumateng panutan kita Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pangangkah kita sami ngantos titiwansi menika taksih pinaringan kawilujengan kasarasan saged nindakaken menapa ingkang dados dawuh-dawuh lan pititahipun lan insyaallah benjang wonten yaumul kiamah kita pikantuk syafaatipun. Para bapak, para ibu, para pinesuh pilengga sami ingkang satuhu dagat kinurmatan ingkang sepindah kawula ngaturaken sugeng rawuh. Sugeng rawuh, sugeng pinarak lenggah kas kecakno ngantos ing mangki titi paripurnaning adicara. Ingkang minulya pyanipun Bapak Suyata dalah sedaya pengiring penganten saking Ngawi. Kawula mangawantu-wantu nganturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Paduka sami sampun rawuh ing dinten menika saged anyekapi menapa ingkang dados panyuwun kawula duk rikala kawula sowan wonten Ngawi dinten Senin kapengker. Kawula suwun dinten Sabtu kaleres tanggal 11 Juni inggih dinten menika penganten sekalian kakirapno dateng Mbungkal Desa Belang Ponorogo dipun kanthi para pinisepuh, para sanak sederek dalah para kanca sawetawis kawistara paduka sami dinten menika sampun saged rawuh wonten ing mriki
Kanthi menika sepindah malih kawula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kawula matur sembah nuwun ugi dumateng para pinesepuh para sederek sanak kadang tanggi tepalih lan ugi para adik-adik kaneman remaja ingkang sampun paring pambiyantu arupi menapa kemawon awit purwaning gati ngantos ing mangke titiwansi cekapipun acara tasakuran ngunduh mantu Ibu Katijem. Kanthi menika acara resepsi ngunduh mantu dinten menika saged kaleksanan lumawah kanthi lancar boten kirang sunggal menapa kalih saking rupidonering sambikala. Ingkang menika kawula mboten saged caos piwales menapa-menapa mugi Gusti Allah paring imbalan pahala ingkang matikel-tikel dumateng paduka sami pindah malih matur agunging panuwun. Dene atur kawula sawaljengipun kawula inggih kepareng matur bilih putra piyanipun Ibu Katijem Mas Andi Setyono. Alhamdulillah menika sampun ijab kabul resmi dados pasangan suami istri duk rikala dinten Senin kapengker kadingaten nyuwun iti pangastu dumateng paduka sami mugi Mas Andi Setyono anggenipun badhe bangun bali wisma rumah tangga enggal kalian Mbak Tessa Anggarwati saged manggihaken setunggiling rumah tangga ingkang bahagia sejahtera lahir terusing batin dipun paringi momongan ingkang soleh solehah wonten saklebeting rumah tangga ingkang bahagia sejahtera sakinah mawaddah tawarahmah. Salajengipun kawula matur inggih kepareng ananggapi menapa ingkang dados dawuh pangandikan sesulih saking biyanipun Bapak Suyoto ingkang sepindah menawi boten sisip anggendikaaken anggenipun rawuh saking Ngawi dumugi Ponorogo mriki lancar boten wonten alangan setunggal menapa ingkang menika kawula nderek muji syukur alhamdulillah sedaya puja-puji namung kagunganipun Gusti Allah. Ugi ngaturaken panuwun ngendikaaken panuwun bilih anggenipun rawuh wonten mriki dipun tampi kanthi sae ingkang menika dawuh sami-sami kawula dinten kapengker dinten Senin kapengker inggih dipun tampi kanthi sae wonten Ngrambe Ngawi kaningaten dawuh sami-sami. Salajengipun inggih nika masalah pasrah penganten khususipun Mbak Tessa Anggarwati. Kanthi pasrahipun menika kawula mewakili Ibu Katijem dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim kawula tampi kanthi sakwetahipun babakan panggula wentah inggih sami-sami semanten ugi Mas Andi Setyono menika wujudipun ageng tinggi besar ning babakan rumah tangga inggih perlu pembinaan bimbingan menawi wonten mriki tanggal jawabipun Ibu Katijem dalah pinisepuh mriki nanging ngambuk bilih wonten Ngawi inggih anyumanggaaken dipun bina sareng-sareng makaten. Salajengipun kala wau biyanipun sulih salira biyanipun Bapak Suyoto menawi mboten sisip angendikaaken Ngawi niku kathah perawan kathah wanita lan sanes-sanesipun. Semanten ugi belang nggih sang manten ugi Pak. Dados menapa ingkang panjenengan ngendikaaken kala wau kawula namung saged matur sendika dawuh. Dawuhipun Kajeng Sunan Kalijaga rabi ki lek parane ngalor ngulon
kuwi dibarokahi apik, rumah tanggane bakal dadi apik. Mugi-mugi Mas Andi mangke semanten nggih. Ngaten Pak nggih. Nggih. Dados siap sesambetan persaudaraan antawisipun Belang kalian Argomulyo Ngrambe Ngawi ingkang sampun diawiti biyanipun Mas Andi Setiono kalian Mbak Tessa Anggarwati mangke dipun tingkaken alhamdulillah kawula namung nderek nyengkuyung. Salajengipun ugi Ibu Katijem dalah masyarakat lingkungan dukuh nglorokan desa Belang Kecamatan Bungkal mriki ambok pilih kathah kekirangan anggenipun nampi paduka sami inggih menika saking gupuh aruh papan palanggan lan sanes-sanesipun. Mboten langkung menika kawula nyuwun sih lumunturing samudra pangaksami nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Lan salajengipun kala wau anggitikaken mundhut pamit menawi acara menika sampun paripurna. Kanthi ngaten kawula namung saged nderekaken sugeng tindak, sugeng kondur ngantos rawuh wonten dalem piyambak-piyambak ngantos benjang titiwanci kita saged pinanggih malih kapan-kapan saged pinanggih malih wonten acara salajengipun. Para bapak pelingga sami ingkang kawula hormati khususipun Bapak Suyoto dalah pengiring penganten saking Ngrambe Ngawi. Sepindah malih Ibu Katijem ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa petindan kanthi rawuh pisan sami lan mugia Mbak Tessa Anggarwati ingkang ing mangkenipun insyaallah badhe pidalem wonten mriki keraos wonten mriki. Monggo kita dongaaken Mas Andi kaliyan Mbak Tessa saklami-laminipun manggen wonten Belang mriki ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Ngaten Pak. Ingkang menika ambok bilih anggen kawula matur kala wau wonten glentah-glentunipun lan ugi keluarga lingkungan mriki wonten kekiranganipun kawula nyuwun sih lumunturing samudra pangaksami. Akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ketinggali konco Latin kok urung rampung anggone nglados. Nyuwun kawigatosan tuangganing kadang kula Karang Taruna kados pundi? Sampun rampung anggenipun neladina apa dereng? Dereng. Mbah Lurah Waloyo. Oh nyuwun sak lagu malih. Dulur Ngawi pripun? Rawuh wonten Ponorogo jam pinten, Bapak? Jam 9. 9. Jam 12. Oh, alhamdulillah. Berarti rung pati suwi. dereng mantun saya anggone lenggah. Nggih. Koncoson, musleh daharan unjukan Mas. Rokok, kopi jangkep. Iki mung karo ndelok. Wah, kono tijake sampun nggih. Kepara sampun cekap pikantuk unjukan dedahara. Kairing lelagon saking kanca-kanca Madukara Elektron mangke ugi nyarengi jawat asta wekasan anggennya para tamu ingkang ngarsa kundur. Lampahing upacara ndungkap paripurna wujudipun lampah ngunduh mantu wong bagus Andi Setiono lan ugi Genduk Tissa Anggarwati. Dini tedak foto keluarga ingkang dereng kaleksanan mangke sak sampunipun acara kalebet kanca-kanca Karang Taruna sampun kesa kundur langkung rumiyin. Panyuwunipun Mas Andi mangke sak sampunipun acara mawon nggih. Mas Andi nggih kersane Waradin sedaya tedak foto kalian temanten. Ibu ingkang sisih mriki unjukane esih sampun Bu? Bu sampun yen wis rampung. Timbangane kula dirasani dulur kula Ngawi sowi. Nggih. Ngersakaken wungon sauntawis lenggah mirunggan wonten ing papan menika malah kaleresan Pak Soekarno
keluarga saking Kerambi syukur menika mirunggan lelipur menika mangke ngantos bakda maghrib Pak. Nggih, ngantos bakda maghrib dados adrenge Mas Andi menika nyugata panjenengan nggih. Mbak Elvi monggo tepanten kaderekno ing mangking palataran daya ngontapaken sak kunduripun para tamu. Mas Andi kan garwa monggo kula dherekaken saperlu jawatasta ngontapaken kunduripun para tamu. Para lenggah, para tamu kagung Sumawana Putri, lampahing upacara daup wisudan ngunduh mantu kasembadan, lung tinampi jangkep sampurna, umbul donga kawilujengan sampun kaleksanan. Monggo wekasanipun muji syukur ing ngarsanipun Gusti kanthi wasan tahmid ingkang kaping kalih alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaturaken wilujeng kundur Gusti paring berkah sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Wal akhiron summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Susun cerita masa depan, bisikan rayuan merayu raya bahagia. Sayang, perjalanan kita kan